ngerti kode ini. Pokoknya itu kan nyawer yo. Wong ini berpuluh. Oke, nembang dulu. Mau pamungkan apa, Pak? Ente ngertake combo kangen saking anu juragane sapi sapi bakar. Saipul. Apa kuliner yang banyu tok? Apa Pak? Banyu itu kok jaluk tombol rangen. Tombol tangan. Diaturke Bapak Bupati, Pak Wakil Bupati, Pak Camat seluruh Kabupaten Ngawi, Pak Lurah seluruh Kabupaten Ngawi. Ki rawuh kabeh. Nggih, nggih. Matur nuwun Pak Bupati kalian Mas Sarto kintunanipun. Waduh. Niki Pak Bupati nggak dikulo tinduni Apa masalah. kowe iki mesti tintun masalah. Nek itu masalah nek Mas Sarto. Ya, nggih. Jelas pasti. Ya. Apa ini? Tombol tangan nggih. Iya, harus sakit mama nggih. Oke, siap. Masyarakat diajak untuk interaksi Mbak Nilai. Karena ada ngaji ini arahku jadi BEM. Paling komputer. Ya. Niki tuyul loro mboten bisa nggih. Melu Allah gitu saya kok. Aku melu. Sama ngancari abahe, kule abahe sawaya wis ceblok sampean dinampani. Ora ceblok. Toilet adoh dacake pendopo. Mbok menawa ndasu kena diwadah. Lah modal ora ceblok ekonomi bisa. Tekan ngendi? Teng mriki lho. Modal kena melok. Iya lah, kula pengin lho punan. Oh, Apa bojo ora oleh. Ingat dari cilik-cilik lho, ra iku putih kabeh. kowe kok melok wayang liya iki. Kira dalan lho, lho, jek nek dalan tok nang kono. Melok. Oh, berarti mumpung kalau ini digereke karo Pepadi Ngawi dan tim Gusur Buka. Ora cara apa itu? Melok malah kaya selake manuk lho. Apa tapi kan Mangga. Ya. Melihat ya kita. Oke. Monggo saja.
kenyau Kediri ambudaya ngrungkepi seni. Amin. Luar biasa. Tepuk tangannya mana? Masyarakat disapa dong Pak kan. Injil ngaturaken sugeng dalu sedayanipun. Ageng bapak-bapak yang terhormat datang lenggah datang ajeng. Kula ngaturaken sugeng dalu, selamat menikmati. Semoga semuanya sehat selalu, panjang umurnya. Amin. Semoga diberi rezeki yang banyak, lancaran segala urusannya. Amin. Sudah. Yang penting doa. Alhamdulillah Mbak Nika. Injil apa? Ngawi ini gudange dalang. Di Ngawi itu harus golek dalang sing piye Mas. Nggih. Ternyata Kabupaten Ngawi sanggup menatap ke depan, menjawab tantangan untuk seni pedalangan. Tepuk tangan untuk Bupati Ngawi. Ora perlu ada tuh dalang Ngawi apik-apik. War golek sing gremeng ya akeh. Sing butuh nyabetne kleru ya enak. Oprek pokoke. Kowe ora jenenge Mas Lasno to. Dereng. Godo gendeng iki ya. Iki dalang Werkudara. Wong gedhi tapi suarane cilik. Lah iya. Anu kan. Malah Nggih, Mbak. diringi gamelan ra wis kulino. Umum. Coba Musik, penonton musik. Penonton Diajak interaksi. menang sih. Diajak interaksi. Delok namanya pelo. Ayo nyanyi bareng karo Nika. Yo kanca nang kisik kepira karo keplok. 1 2 3. Yo kanca nang kisik Gembira, alera-plera, kanyone sekoro. Nika menang. Yo. Antar.
Oke. Heeh. Wong Ngawi ya ngono kuwi. Nggih. Nom tuwa cilik iso nembang kabeh. Nggih. Ki. Apa malih? Se. Musik. Kowe iso nembang apa iki bukan lenggah. Buoni buantok lenggah. Nggih. Dilike aja lali bekti karo ibu.